2 guys. Antri kape guys. Sip 2. Sip 2, hamin 1. Iki ra ono sing poso iki. Ketoro iki. Amin 1 kirane poso. Tot. Iya, peteng kok. Kameramen blur jaja. Alna lu. Kok dalam lu. Apa kok dalam? Iya. Ceketo. Ya potong kabeh guys. Ora ono sing gak potong. Iku yo iku mari potong go. Iki pijet guys, iki pijet iki, pijet iki. Iki pijet iki, wondo. Pijet. Suntik. Potong iki. Gaul guys. Wis ta? Karepmu. Wis ta burung. Iki sing antri wae guys. Ketok janji ketok wonge nek wis padha wae. Iki arek dali guys sing foto guys. Iki arek dali guys iki. Iki arek dali. Iki bareng arek dali. Wes. Sudah selesai guys ini guys. Gimana guys? Bagus apa enggak guys? Ora ini guys. Wah, lek wonge guys tapi guys. Guys. Giliran guys. Giliran guys. Masih banyak guys yang antri guys. Roni iki stoknya belum habis. Guys terus. Ayo put. Langsung ae. Ayo dong mulai dong. Video tangan itu depan.
Kan kok kayak dikai lagu sih ya. Ya iya, dikai lagu tapi. Salahmu. Wes no. Guys, potong mungkin do aku. Berarti ini sampai anak do mungkin. Iki pendol, das pendol. Antri guys. Iki gaya apa iki? Potongi. Sak melakukan mesin. Sak melakukan mesin. Kupingnya dipedot aja ya, api. Ah, sini nih jangan sangar yuk. Sangar. Kau sejang hijau sangar ini. Rekam ku api ku ngawur. Iki melu-melu dan dasar pentol ini. Melu. Siap. Yang antri orang guys. Pelanggan. Mus mari ini mobil terus. Akhir guys. Guys finish. Siap. Hasil akhir. Kau orang ini enggak. Kita bare antri opo kon niku kowe? Dikantri. Awalan nambe finishing-e. Versi terbaru. Kau nak orang mau petai? Oh itu.